Ya Allah, sing wong kok sampe sepowan. Nek ngono tok iku mah. Oke, Bapak pegel. Ya Allah. Nanti dandani situ emang. Rene. Ayo sih. Lucu ngelawak. Dukure apik, srembonge apik, karo klambine apik. Ana sayangi. Suwal garang kepan iki lho rek digawe. Ya Allah. Ngene tunggu ya. Gak ngono mang apik ae rek. Apik. Apik. Ki aku buru ana golek iso tak buru 1000. Ayo, pukul Mas. Ayo. Ande. Halo. Pemanasan. Iya, nang kacer saya tuh kok ndek kene. Mosok iso. Sik, jare pemanasane diobong rek. Gitu goblok.
Iku dudu jobong iku. Nek salah, akhire rek musuh wong tuwek. Anjene kon toli gerang goblok gak teli. Yes. Tapi lah rabi. Tapi kon wani gak wani jebol iku mang. Ayo. Oh, wani aku. Oh, digawani lemari ngono Mas. Oh, nek kece kabang. Iki di lemari ku. Iki gak wani gopo goblok. Kawani salaman ae. Iki di lemari, kulkas 2 pintu. Kawani foto, kawani salaman. Iku mlebu kandak kabeh ya. Udah iku mah. Tapi situ iki gak wani. Ono iki kalau mbok brut. Iki gawani kece kabang. Aku duduk aja. Halo. Kaosku. Aku tadi Pak. Ayo lanjut. Cuman aja ya. Ayo. Oke, baik. Oke. Ayo. Iki satu ta? Yo, aja kita bira, cek mlayu dhewe. Aja tak bui. Aja tak bui jongol. Satu. Barang mutok Tak buane siji-siji tak bareng-bareng. Tanggal hijau tak buane. Iki angka 3 kali. Ero aku biasa. Tak budi di leneng. Kalau dipatok bareng. Leneng. Ngerti aku. Kita buka kan ono Mas. Ayo. Biasa sih gawe. Kayak kanoman. Gandengan. Ayo Cawin. Saiki ya. Inilah Sarmino jualan minuman. Wes, rame rek yo. Kayak iki mang lho rek. Aduh. Kayak ya apa? Wis kaitan mang lho. Satu pudit. Pudit mari. Gangcung. Nek kok gak ketok perlu dicamene gedene cek lu dak lu. Jantung pludit kakimu pun. Perlu dicamene gedene cek takon perlu ditae. Wah, udah sampai gede nih. Ayo kadang mulai. Ayo. Tetep mulu rek menengo. Cari pludit. Kamelane kayak enak, totoke budak kaki sempat. Ngene saiki riko aku ceramah, wayahe pengajian. Ayo, lu gugune drama. Assalam. Ayo, lanjut.
Oh